Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengarin, saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu, pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Alik Pak Dir 3 dino 4 dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini gak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon, apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi, Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin, wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali songo perkarane, lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anak wong alim. Ane Hamka itu dia ini ketua Muhammadiyah tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo? Ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, ya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku angger dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayat wae. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke angger dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone dia alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai. Jadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza akhadna mutrafihim bil adzabi idza hum yaj'arun. La taj'arul yauma innakum minna la tunsarun. Hatta idza akhadna sigo nalikane ngalap sapa ingsun. Ibtidaiyatun te hatta maknane ibtidaiyah. Mutrafihim ing pira-pira sugih-sugihe wong kafir utawa wong kafir-kafir sing mapan, aghnia ahum tegese pira-pira wong kafir sing sugih, wa ru'asa ahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin, ta'ala bil adabi klan seksa, ai saifi tegese kelawan terjadine perang yauma Badrin ing dalam perang Badar. Omong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utawi mengkono, idzan nalikane mengkono hum te kufar iku yas'aruna iku padha sambat, sambat maksudnya bungok-bungok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan gebungok-bungok. Ya dijuna tegese padha bungok-bungok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhi kufar apa dawuh la taj'arul yauma. Aja bengok-bengok sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka adab sira kabeh. Qad kana teman-teman ana apa ayati pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alaikum ing atase sira kabeh. Kon anu wis diwaca ning kowe tapi fakuntum mongko ana sira kabeh ala aqabikum. Ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh utawa mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang, mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. Ebil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat meneh kufar iku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amnin ing dalem kesentosaan, fi amnin ing dalem kesentosaan. Bi khilafi sairin nasi hale berbedani sekarine manusa fi mawatinihim ing dalam panggonan-panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya. Samiron hale jagongan dalu-dalu halun. Jamaatan tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagongan sapa jamaah billahi ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah. Tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minas sulasi tatrukuna. Sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Wa minar rubai lan dianggep sangka wazan rubai taquluna tegese ngucap sira kabeh wairul haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hae nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla. Afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar asluhu te aslane yadabbaru yatadabbaru. Fadhimat mongko dene dhamna apa atau tak fidal ing dalam dan. Afalam yadabbaru ana ta ora angen-angen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Quran. Ail Quran tegese Quran adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yati kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapake kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Am lam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul iku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yaquluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi iku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan jare wong kafir. Al istifhamu te istifham fihi ing dalam dawu am yaquluna ditakriri krana ngukuhna bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji'ir rasuli lan tekane rusul lil umami maring pira-pira umat al madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen ta ora ana sifat edan iku maujud bihi ana ing rasul. Balja ahum bil haq. Balja balik teka sapa rasul tebal intiqali krana pindah bahasan. Teka sapa rasul hum ing kufar bil haqqi lan go barang hak. Ayil Qur'an tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung alat tauhid ing atase tauhid wa syara'il islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum te akeh-akeh kufaril haqqi maring barang hak yukarihuna iku gedeng kabeh. Walau taba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwa'ahum ing selerane kufar. Nafsune kufar to selerane kufar. Bi anja gambare araf yen teka apa Qur'an bima kan perkara yahwunahu kang padha seneng sapa kufar ku ing ma. Rupane minas syariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah andalika saking kemungkinan dia anak. Oh iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafasadat yektine rusak, lafasadat yektine rusak apa samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Ai kharajat tegese metu apa samawat lan ard an-nizamiha saking tatanane samawat lan ard. Al musyahadi kang den sekseni. Mergo liwujudi tamanui krana mesti terjadine saling berlawanan. Fisyai ing dalam perkara, fisyai ing dalam perkara adatan ing dalam adate. Inta ta'addudil hakimi nalikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atenahum bal kana ingsun ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Manane bil Qur'ani tegese kelan Qur'an ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Qur'an dikruhum utahe nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko te kufar an dzikrihim saking Qur'an sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasalu ana ta jaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara cita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gowo ma minal imani sing iman. Fa kharaju rabbika khair. Fa kharaju rabbika mongko te opah kang sanging pangeran sira Muhammad ajruhu tegese ganjaran sangka Allah wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka Allah wa rizquhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fi qira'atin kharjan amtas alhum kharjan fa kharaju rabbika khair. Sebagian qira'ah kharjan stanten amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro dados nak kharjan nggih kharjan stanten wa fi qira'atin ukhra kharajan yaiku amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika fihima ing dalam kharjan awal lan kharjan sanine wa huwa ta'awwa khairur razikin wa api-api zat sing maringi rezeki afdalu man tegese luweh api-api zat atau kang maringi sapa man wa ajara lan ngekeki opah sapa man. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad latatuhum yektine aja-aja sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan thori tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil Islami tegese agama Islam. Wa innal ladina lan sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat. Maknane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa. Anis sirati saking dalan sing jejeg ai thori tegese dalan sing sejeg iku lanakibu na iku yektine mengo kabeh, manane adiluna tegese melenceng kabeh. Walau rahimnahum pomo ngekeki welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun mak ing perkara bihim kang ing kufar mindurin saking bahaya. Manane madharat. Ejuin tegese kelaparan asoba kang mekenani apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima kataone Mekah sapasini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalat ju yektine padha ndulurung sapa wong akeh tamado tegese ndulurung sapa wong akeh fi tughyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh ya mahuna hale mider-mider kabeh taro daduna tegese mider-mider sapa wong akeh manane ngalor ngidul yo pancet ning kesesatan. Walaqad akhadna lan teman-teman ngalap ingsun ing kufar bil adzabi lan siksa ilju'i tegese kelahan kelaparan. Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadhu tegese ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yatadarruna lan ora padha DP-DP sapa kufar. Yarghubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha nggih tenanan targhib sapa kufar ila wahi maring Allah bidu'ai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigo nalikane buka ingsun ibtidaiyah tunte hatta buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabin kang duweni siksa sahiba adzabin tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala adzab syadid yaum Badrin iku terjadi ning perang Badar utawa yaum Badrin iku terjadi ning perang Badar biqatli kelan den pateni ini tokoh-tokohe wong kafir. Idza nalikane ngono hum te kufar fihi ing dalem ikilah azab iku mublisuna iku putus asa kabeh. Mublisuna iku putus asa kabeh. Aisuna tegese putus asa kabeh mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumat Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'tiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Niku disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus ini pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah Niku monggo sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah, sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Anu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000 pingin 2013. Nah, niki London niki kula niki radi ngelu tapi maksa ngaji lah. Nak ngelu ora ngaji malah ora ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah niku nak misale sof ngarep iku kosong. Niku emang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak sof ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan kula. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung niku lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak ya biasa digomlok mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadil lepas sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syari'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep walu jadi satu-satu. Jadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misale sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebek sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran iku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham ya cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita nggih kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales wong bodoh. Mator jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot Itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno nggih. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu didelok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Said Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi ya, kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah jauh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan paham ya. Kalau ini sing mboten haji lah nggih ngrungokno ben ngrungokno ilmu, aja pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah ilmu tetep barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham jenenge ilmu tetep napa barokah. Engko karek mlebune paham. Pola mikot itu kan ngeten nggih, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar. Jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Ya Lamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka mator jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Jenengan ra pangeran kok darani mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan piye? Lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Pertimbangan siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Dzati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa miqatnya orang Irak itu dari Dzati napa? Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari napa Dzati napa? Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang miqat, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut miqatnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti miqatnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku nggih liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, wallahi demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat. Wallahi saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksude ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ora ngliwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Lah justru nak sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang miqat dari pesawat, malah bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin ndi dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo orane liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul nak yang sampean dengar kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiane ning putih Solo. Ya tapi resikonya niku nggih, nek ampun kadung nganggo pakaian ihram dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya berda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh wong awam-awam niku terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya kiai ya sering kanca akrab ya, ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar biasane niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, dene bathi wong kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta dan lain-lain. Wareng dene diprotes perkara ihram miqat niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabrurannya. Nah, hal seperti itu nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih nek sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon terus sing pancen repot nama masalah. Tapi saya pastikan Sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di sarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalatain. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok-tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk ta. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab lho maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport niku sekarang pinten 120. Mulane pentingnya ijtihad ke. Ijtihad itu pokoke anut zaman, tapi hukumnya tetep. Anut zaman hukumnya tetep ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berarti hukum iku mestine tetep maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah Rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae jek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah jek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekular. Tapi mbok imani nemen-nemen ya ketok gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho mboten kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dadi irken jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremeng-gremeng kodo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengar ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados tiyang dhisik dolan Pak Alik Pak Dir atau 3 dina 4 dina apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkarane enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko tok ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik ku. Mulane anggere wong aku turunane wali songo perkarane lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anake wong alim. Ane Hamka itu dekne ketua Muhammadiyah tapi diidolakno wong NU mergo Hamka niku wong nopo? Ngalim. Ya anake wong alim pancen Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah Minang, soalnya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayat wae. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulih ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulih dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulih. Dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Nggih, ini menyangkut napa? Menyangkut napa? Zaman. Dadi kula suwun kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus wis orang sedekah ora ngene. Sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa dhuwit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah klambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Wes Al-Qarni nggo jubah. Lah misale suruhin ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jambo jubahan. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum iku tetep berputar sesuai konteke. Mboten kok hukume rubah mboten, konteknya mboten rubah hukum mboten kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lana hada senajan to saiki ora ontok tapi napa Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi nampan ngendikan kowe nak kaji numpak onta, ya onta mekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah mosok kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus mbok bengsini. Ya ora tok to padha. Lu dadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu ndak usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat iku ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya mboten usah napa dijero-jerokno. Dadi nah engko nek serana ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serana ulama iku donya malah salah kaprah. Ngene iku Ka'bah sing nggon suci dienggo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa Ka'bah. Lah niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele mok perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Padha ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indawah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kula ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara, pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 napa? Dina. Jadi paham gitu, terus kula suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama, aja mbok sederhanakno saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah napa Medina. Aja sampai Ka'bah ini dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum. Nggih, melintasi batas napa hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih, biar kita bisa taqarrub ilallah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo? Pak apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ayo kena aneh simbolnya ulo. Ya aku dhewe kula roh iku ya jadi takoki niku. Itu kan patung Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab enak. Wong ora melok gawe kok mbok sirik. Lah aku mangkel. Ora melok gawe kok. Mbok sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak, ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, oh iya yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang nggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongkon, nak ditakoki ngono nggak nyongkon. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya tapi terus saya bilang apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi, syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya enggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dia ya ngakui yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh. Ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang zambun kan, nggak langsung bilang sirkun kan. Tapi nak bodoni ning pasar sithik-sithik kan khotiatun yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zalatun kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kan kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khoti'atan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khoti'atan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab iku turunane Nabi, kene turunane Tunggul Ametung. Wah, ya repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunane Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunane Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kula nak sering gajokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta mbah-mbahku ora tau ngusir apa? Nabi. Tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kowe wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina, teng pundi Aqabatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Beatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nate pireng to critane jenengan. Prasasti anti Muhammad tuh ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah teng Mina. Lan kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi bil Baitil Haram. Lah ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun ndak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora dampun niku. Sak dhuwure no. Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure dampun ya jalun kan renteng to Mas. Jalun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten dilalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora ndek dokumen, ora ndek file, pokoke anggere iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lha lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti. Nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi angger sing pareng Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Salah ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiyang non Arab nggih kathah. As-Sahul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso gawe ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak tarawih 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim. Angger joban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai gak hormat. Oh angger ana joban dicucup. Wong satpam dicucup, wong tukang ngeteroli dicucup, kuwabe dicucup. Dinyek mbek kiai nek mbok cucupi ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucup. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Jebule supir taksi gak coba. Paham gitu terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem ngangen-angen barang suci kadang dadi kesombongan mustakbiri nabi ay bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng tibak sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqabah sing ning Baiatul Aqabah maknane Aqabah itu napa Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane nek kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarahe Nabi niku kathah sanget teng pundi Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Mergo saiki dikuasai wong Islam mboten dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok sampean muleh. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya sajane ya ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad sing mboten nggih biasa mawon. Wis. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan wonten wis diwarai Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak enggak nyium Ka'bah ndak. Aku diwarai Nabi cium jauh wis anut sing gampang-gampang wae. Nah daripada kowe meksa nyium ora nyium Ka'bah meksa mergo gak marem berarti kak mungkiri ajarane Nabi cium jauh. Paham gitu? Ya itu repote ngadepi wong am kan ten dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Angger nak marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum ana apa? Marem-mareman. Repot ngoten. Dadi eling-eling ya terus kowe misalnya sholat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting ya. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Dadi kebenaran niku nek gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas iku dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, nggak. Jadi kesombongannya tiang nopo Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Makanya sama nak ketemu Mekah bedane ngeten niru Abu Darda. Kula gadah pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine pangeran kosong sangka sujud, ambek ora kosong sangka sujud. Seneng ra kosong sangka sujud ya nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan ndak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Sam sing saiki populer Sam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu ka'alfi sholatin dapat pahala 1000 napa sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang wirub teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? Annal ardo lam tuqaddis ahad, dan bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahire yang nang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahire nang Mekah tapi yo gento. Aku kepengin ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa sujud. Nah, pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud nang pangeran tersentralisasi ning Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten, pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia, dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepet mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Nah, sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ono wong kaji bahlul, wong belah-belah kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Jek susuk kathah salatku bar saiki mergo jare salat ning kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek wis kajine umur 70 tahun salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Kuwi mun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nak jateng ngono edan kabeh. Paham ya? Dadi kula suwun, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, ndak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari napa Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk napa mustakbirin napa bi. Jadi eling-eling ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih, peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing wonten mboten nggih bener, nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia iku rusak. Dieling-eling ya niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas, kiai-kiai alim ini. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nak anut selerane wong akeh iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih, kula bolak-balik mboten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murohek. Murohek ku pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. Cung, kowe nak yakin kebenaran lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong. Nah, omongane wong sepundi no, Bah? Jare Luqman Hakim, ayo melak aku. Ngene kuwi masyhur ceritane. Luqman Hakim numpak khimar. Khimar samane semacam keledai napa-napa, ditumpaki mbek anake, jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim terkenal bijak, wong jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhirnya terus wis jong kowe medun tuntun. Karepe piye? Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhire diwalik anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe? Bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anake lagi paham. Oh, manusa kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Mulane kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misale ki dadi kiai melarat nunjukno zuhud. Iku engko ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman ki kiai kok nak kerene koyo ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng wiridan anteng jare tangem iku anteng dhuwit wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra duwe dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate ya repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat masalah. Ya gas sedengan ya angel ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih nggih mboten. Mboten lho cara kowe sedengan lah cara melarat kan ya. Ya wis ora usah ngono, agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya kayak di mobil kok sawangane ora korupsi, ora tangkep KPK, sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sawangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat ora terlatih jek sambat atau ora usah karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Dadi eling-eling walawit tabal haqqu ahwaahum napa la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Nggih dadi barang hak ora oleh anut selera, anut karepe wong akeh, mboten saged. Pokoke nek barang hak nggih tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Lan niki kula elingaken nggih meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Oh, Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ora seneng hisab lah, iku aja anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu iso sengkler. Wong terakhum itu menawa idep ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau dhuwur wis ngomong mbek santri mucung kok salat gerhana bulan. Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomongno santrimu? Cung ya engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerak nah ya sida, nak ora ya ora. Lah tapi piye wae ki mukadimah omongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep wae hisab kan. Mulane jari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail roh lan bener. Mujarrab wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya. Wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mok 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhire wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah anak ngono berarti annasu a'da'u majahilu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru. Nek ngono ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Duwe wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat. Gunane apa mobil telu? Nek digo sitok sing loro nganggur. Wis wong sugih iku roh carane, logikane, nek duwe telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora roh rasane dadi wong apa? Sugih. Iku tunggale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora roh rasane dadi wong rabi telu. Oh repot, masa selera melarat itu repot. Dari rabi sitok, sitoke rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong ndek mobil telu nak sing duwe ora logikane, nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah ya ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar nopo hisab. Mulane jare Imam Ghazali, aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho bodho dhewe ae jare Imam Ghazali, nek bodho dhewean ae ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung, Gus jenengan percaya hisab apa ru'yah? Lah aku ada mbok du hisab mbek ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya ora dalile, hisab ya ora dalile tak jam ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitok ya. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali bagaimana Anda memungkiri ilmu sing sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken, dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan As-Sauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula apike wong nakal pancen mati jare Sufyan Ats-Tsauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati, wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutar, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan mosok kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa meneh nek kowe fanatik NU iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jenggoten rasa tulung mergo ora ya repot. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya. Nak kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era sakniki era sekuler sakniki, orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi napa? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Ben nang mati nang wis. Dadi misale ana germo lara, cara ulama dhisik cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, aja salah paham. Aja kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong dolim. Saniki era niku mun entek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya nggo tulung ditulung. Lah niku pun wa alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai sakniki. Paham nggih? Terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah sakniki luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saat kiai-kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV-TV nih. Kowe ini semua alim tenan, maca Mu'in setengah apal, Bukhari setengah apal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan iku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul ya akeh. Kono rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ayo tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe guru, gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional bagi lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmune nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo sering ditangkleti ngoten. Tapi nek kula nggih mboten tersinggung nek kula pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nek kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngenyek wong kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmune. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai ra kok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah anggere jaba Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tunggale seminar akal-akalan tok. Nang kene Malaysia jadi seminar internasional. Lah nek misale sampeyan wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar Internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misale ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Padahal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok kaget. Ulama internasional, masya Allah, hada haram, hada sihir. Jadi orang Indonesia, oh goblok, kerupuk darani sihir. Karena mangkel. Ayo repot, dadi kadang anekdot itu ya penting. Perkarane kadang ya kebablas. Mosok kebenaran diukur lokal lebih intern apa? Lokal. Ayo repot apa ora. Wis ora usah dijero-jerokno pokoke ngoten. Niki wau kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Mun kula terusaken nggih. Wa huwa ta'ala ta'ala iku alladzi dzat ansha'a kang gawe sapa Allah, khalaqa sing gawe sapa Allah taala. Lakum kedue sira kabeh asma ing pengrungon. Bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku dzat sing gawe iso krungu. Wal absara lan dzat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan dzat sing gawe kowe ndek ati. Ail quluba tegese kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi ukurane iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh. Padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing terlantar anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing wis ditakdir kaya wis keben ngono sing ngoten. Ail quluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget. Qalilam sithik banget. Utema tak kidun au kiti lil kilati maring sithik. Maksudnya qalilam wong Arab nak muni sithik banget qalilam ma. Nak muni akeh banget ya kathiram ma. Misalnya api banget ni'imma taskuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi dzaro akan gawe sapa ladzi kum sira kabeh khalaqa tegese gawe sapa wa kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan tuhsaruna den giring sira kabeh tupasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngaten lho nggih. Misale sampean manusa, saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwali, lah manusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ora iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon ndirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misalnya kan nyifati ruhen keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kenapa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo isih urip? Engko nak pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi tiya tauan aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasrani ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah, janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-plete iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dadi darah, dadi daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusa. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina ta'in janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye ra piye-piye. Sembuh ditakokno utekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampeyan roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan narifi sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi ya ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora. Ya lah sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyi. Mulane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menungso. Lah iku mari ra mandi, paham ya. Wis mesti ra mandine tak jamin. Maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwe abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nek ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita-kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Jare geni neraka iku panase pinten? 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora roh. Nah geni solder utawa geni panas ya nah rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia diobong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak iku nak seminar ya janggal, manusa ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusa ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohno bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya jek ndek kutu, ndek kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan, ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule iku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. Wa huwaladzi yuhyi, pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwaladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nak kowe ra wusul maca ayat iki wis biasa iki maknane biasa-biasa dia iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Dadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebabe urip mergo mangan, nek ora mangan wong mati. Lho sebabe urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan, sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan, ora urip. Udah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan, ngerti kelirune tapi apa ngomong oh, sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Mana cari bojo kula Gus jenengan urip wis apik. Tapi ya, kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula 2 tahun nukokno gelang bojoku regane jutaan, nukokno kitab bila-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe dobelane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah empat seri, empat. Kula biasanya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah, iki ra ngarah kelar tuku dobelane perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, dia dapat. Jadi sapa ora di dobelane mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngoten dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata wingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Coba tapi sholat sarongan tok. Ambek dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye iki? Ya kados wingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicuwendel ning masjid, dekne salat mau sarongan. Tabiin juwanggal, juwanggal jarang. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunnah Nabi? Ya sunnah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua bae. Terus ya tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora? Nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nganggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul kelaparan nganti ganjil weteng ke wani ta ora? Lho mboten firman wani ta ora? Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Jajal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah, wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan. Sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kapundhut bojo sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Nah, wayo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi, nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kapundhut. Ya macam-macam. Ya biasa mawon lah, nek ben ngamal-ngamal wis piye wae zina ku elek ape rabi ngoten dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye nek ora rasane wong wedok rabi kepengin yo rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah yo nak tujuane ngekeno-ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tepi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayo. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Lah sing ra zina termasuk sebabe melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri, piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkarane di kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yudhilluhum wa fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu ora ono sing mlebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syarate ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi urung wali, tapi nak duwe kesempatan ora sida niku wali niku. Padahal duwe kesempatan wong sugih ta wong melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke anggere ra sida maksiat wali, anggere ra sida terus pokoke usahane ora sida niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti, aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek disebut balekno hukum makhluk iku dadi rancu. Ya mau manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walladzi yuhyi wis kersane, nek Allah pengen nguripno lemah ya keben. Napi ngurupno wit iso ngendikan ya keben, ngurupno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute dikethok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repote lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngetok buntut barang. Cara Nabi Isa luwih modern, ora usah ngono-ngono, nek mati ditakoki. Cung kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern meneh, ora usah ayate Allah kekuasaan wong ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lha opo takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern, dadi gak ribet. Kula beleni ya, Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute dikethok, diseblakno wong sing mati terbunuh, ndak diketahui pembunuhe, terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhire umate do ora keramat ngene iki perkarane ya wis wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat nggo delok ayate Allah, kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat wis sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis wa bi ayyi ala rabbikuma napa tukadziban. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula iku roh lho Gus perasaane jenengan cek roh cek ora tebae kira pangeran. Cerah aja ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya jute kowe ra wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah, mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah. Ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir kados setengah ayat napa? Sumastawa ilas sama wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa? Qalata ataina Toin. Terus langit bumi matur ning pangeran, Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawadi lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang. Afala taqiluna ana ta ora padha diakal sira kabeh. Ora angen-angen sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala. Fata tabiruna mongko iktibar sira kabeh alam.